Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don. I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life was so hard. Ya, selamat datang di Sopo Sih. Iso aku, iso liyane. Iya. Ah, konten tai. Nah, jadi kita kali ini kedatangan tamu yang tamu pertama ini ya. Pertama. Guest star pertama dan pokoknya gak gemen-gemen ya. Jadi ini kita kedatangan tamu adalah Mas Yudi. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Mas Yudi ini siapa? Mas Yudi ini Crazy Rich Kampung. Crazy. Jadi CRK, CRK. Cari Kandar. Iya. Yo. Yo. Omae Kandar, Omae Kandar. Halo, apa kabar Mas Yudi? Alhamdulillah. Tosik. Apa ya? Ini. Apa? Gitu aku. Jadi dia adalah CRK, Crazy Kampung, salah satu orang terkaya Ya, ora. setelah gudang garam. Ya enggak. Di Kediri. Jadi wonge kondang. YouTube-nya ya gede. Kita cuma pansos aja sih. Pansos. Heeh. Ya, Mas Yud, apa kabar Mas Yud? Api, alhamdulillah. Api. Jadi Mas Yudi ini sugih tenanan, Mas. Ya muga-muga ya. Oh iya. Muga-muga. Anu teko mobil yo urung gowo Cuk. Eh? Apa Pak? Yo apa? Pak? Heeh, terus gurine nek gledekane. Oh, sih gak anu iki. Oke, jadi kita Mas Yud, jadi di sini iki puah ya, apa sopo sih? Sopo sih ya, tapi ya sampai ya Allah. Jadi sopo sih iki adalah konten sing kita itu pengen ngangkat orang-orang sing sebenarnya terkenal di Kediri. Bukan sebenarnya sih, paling terkenal. Terkenal. Tapi kan ada beberapa orang sih nggak ngerti mungkin. Di Kediri ternyata nek wong iki lho. Jadi wong-wong sing berpengaruh, wong sing seharusnya membanggakan kota Kediri dan kabupaten. Dan Mas Yudi ini salah satunya. Harganya kondisi ini. Yo, enek wong sugih ndek Kediri lho. Mas Yudi ki duwe mobil apa iki ya? Nganu lho, apa ledok. Tamian. Tamiya. Let's go bersatu dengan Tamiya. Dia punya McLaren luar biasa. Harganya berapa, Mas? 4,7. 4,7. Duduk 40.000. Duduk 47.000, Cuk. Duduk 4.700. Duduk 4.700. 4,7 M. Iku duitnya sepiro, Mas? Soalnya yang nggak cek sih bayar gak harus. Anjir. Lembar tok. Pasangan nang sopo. Gak iso, Cek. Tumbas. Gak bisa. Tapi keren sekali. Kita mulai tanya-tanya bebas, Mas, nggak apa-apa ya? Oh, los. Oke, sampean nggak pengen perkenalan mau halo guys. Tonton apa sopo sih kueh ngono lho, Mas. Jadi perkenalan piye sih? Perkenalan aku apa gini? Oh ya sampean sih ae. Ya, perkenalkan ya nama saya Yudi, seorang apa ya? Bakul kopi lah. Coba kopi. Ya, dia Mas Yudi ki lek bengi susune ketok. Kalau kopi sing larang apa sing laris-laris sih mesti ngono. Ya kan awalnya bakul kopi, padha lah karo awakmu. Oh iya, padha kaya aku ya. So awakmu mah bakul ngombe padha. Awalnya bakul kopi. Iya, bakul kopi. Nanti kita bahas Mas Yudi ini punya apa aja. Oke, pertanyaan pertama. Siapa sih Mas Yudi ini? Ini pertanyaan dari temen-temen ya. Siapa sih itu? Sopo sampean iki sopo kok iso muncul di permukaan di YouTube, di orang-orang di Kediri ku padha kenal sampean. Sampean ini siapa sih? Bener aku yo nggak ngerti ngono lho. Awalnya balik aku dianggap ngene kan garo. Oh. Wong melihat aku iki akeh enek sing ngomong aku ki Yudi kae, Yudi kuwi, Yudi kuwi. Soalnya karena banyak ini sing tak jalankan. Oh, pengalamannya di bidang ini akeh. Akhirnya- Yudi apa sing paling gila nih? Ya, kamu sampean Yudi kae Yudi ya angel to. Paling risih. Gila ini gila sih dalam arti apa sih? Sing paling risih, anjing aku gak kuwi. Oh ya paling risih Yudi Maxi. Yudi Maxi. Kurang masuk. Rupane terlalu anu. Terlalu frontal ya dengan tempat seperti itu. Oke, nganu Mas, rumah bordil. Iki ya. Sini. Maxi Maxi mau balik. Batu es batu. Oh, es batu. Batu es batu. Mari kok isin apa? Oh iya Mas, perkenalkan ya Allah. Saya Tio, aku Tio Martis, kenal lah. Iki jadi. Ah, kae ambon-ambon lah. Kasus apa? Pencabulan. Oh. Batu penjara. Bu, malah jadi pang-pangan iki. Be. Jadi sing ngamen di ini njobone Alphard sampean iki kuwi. Lek awan dadi manusia silver, tapi lek yang ini manusia black. PPKM ngaruh. Oh, ngaruh. Ngaruh. Apa harus? Apa ngamen? Jalan-jalan sepi. Kan ngamen iki. Oh iya. Ngaruh kok gak? Kan Oh, akeh iya. ditutupi dalan. Iya bener-bener. Ini ngamene ngarepe Satpol PP. Wah, kita tangkap ngono. Dia tujuannya golek mangan teko Satpol PP. Pancen tujuannya kuwi. Timbang di rumah gak diopeni. Oke, itu pertanyaan pertama. Kamu pengen tanya nggak? Pertanyaan Jadi ini Mas Yudi itu adalah ke branding Crazy Rich Kampung. Gimana sih Mas caranya iso kaya dan sukses? Kaya dan sukses ya. Aku iki gemuruh, aku iki termasuk kaya atau belum belum tahu juga. Sukses itu sukses dalam arti apa dulu kan? Kalau di Kaya- sini kan keterlihatan finansial yang terlihat lah. Soalnya orang dikatakan kaya itu tetap sama kayak kita golek cewek ayu karo ora kan ngono. Lah kaya iki enek Berarti persepsine wong iki berbeda-beda tentang kekayaan itu. Ono sing luwih sugih teko aku. Nyelok aku gak mungkin sugih. Oh, iya. Malah dicek gundi apa-apa mesti ngono. Saiki kita ngomong nih sakmene kesempatan iki ya. Oke, wis ketok sih. Iki wis sugih lho Mas. Yo kene iki nek knalpote lho. Bosok wis anget lah enek. Soalnya kaya kan yo relatif lho. Nyawangi teko sudut pandang yang mana kan. Jadi menurut kita wong sing kaya duafa kaya dhewe ini. Jadi sampean iki wis sukses finansial sukses, anak buah akeh, usahane akeh. Iku berawal tahun kapan, terus kok iso, maksudnya sekonsisten apa ngono? Kalau usaha sebenarnya aku wis dari SMA wis ning bakulan, blante dari SMA. Oh, kami iya terus. Blante opo-opo sembarang barang tak blantiki. Helm colongan ya tak blantiki. Tahu ya, Tahu, Mas? tahu, Sampean kenapa? nyolong apa mek ngedol colongan kuwi? Koncoku nyolong helm didol nang aku, tak tampa. Colongmu ning dhisik, iku adolku ben ning nggon liya. Kon mesti ngono. Iki berawal dariku sebenarnya. Oh, berarti pengalaman blantik-blantik ngono kuwi. Blante Sampean sampai saiki. Sampean tahu buka lapak di pasar maling enggak? Gak tahu. Kan pasar maling Surabaya kan ngono gitu, barang colongan kabeh. Oke. Jadi teko SMA sampean umur 17. Saiki sekarang umur berapa sampean? 28. 28. Dua padha karo aku. Iya, padha. Sak kuliah. Oh iya, sampean UNB ya? UNB. Gak lulus tapi aku gak lulus. Anjuk getun aku lulus. Gak lulus rugi lho cok bangsa iki. Gak Golek lulus malah gak sugih aku ya. Oh, iya. Jadi teman-teman yang semester 5 atau 6 apalagi sekarang tuh Di rumah. kuliah nih, ora usah lulus. Kampus itu pembodohan. Gak, kerja sekarang kerja konsisten sugih. Kampus juga itu kok ketok ae, gak usah pelajaran. Gak masuk. Berarti sampean kenal maling ini teko kampus ya? Sekolahku kan STM soalnya. Oh. Aku kan nakal-nakal bling-bling tok. Oh iya, ini bukan berarti cah STM ini maling kabeh. Ya, Ya, enggak ya. Tapi mayoritas lah. Mayoritas nakal-nakal kabeh. Cuma iki maling sing sukses. Ya aku gak maling ya, aku nada. Berarti. Nada toh, nada. Penadah. Nada toh. Berarti ya, wah, kuwi masa lalu Mas. Masa ya. lalu. Sampean sekarang usahanya apa ya Mas? Maksudnya saat ini Bidangnya? bidangnya apa? Bidangku F&B. F&B, kafe, Oh, resto. Louvre, Oh. itu Louvre terus. Entertain. Entertain itu? Kayak Maxi. Oh, Maxi, ya Maxi. Properti. Perumahan juga. Oh, perumahan. Sampean sudah lama tuh? Perumahan baru 2 tahun. 2 tahun, oh, iya, lumayan. Apalagi Otomotif. otomotif. Jual beli mobil. Oh, Louvre car itu ya. Ah. Iya. Tak tambah drijiku Mas. Gak nutup. Gak nutup ya. Usahane to ya. Lali aku kalau aku. Sampai lali. Ionan yo. IO masa IO siapa? Yo takon nakoni wong liya tapi. Oh, Oh, yo iya. yo gak mungkin to sampai Yo. kan di lapangan. Yo WO iku. Wedding organizer sih, Kak. Nek nyanyi awakmu. Eh wis to. Aku fotografer ya. Tapi ora tau dijak karo Heri deh. Lah tuh dia fotografer dhewe. Oh iya. Apa love foto? Iya. Ya lu apa blog iku, lu apa rekreasi iku. Aku iya, mosok foto wedding bareng. Iya. Gaplek iki, Mas. Gak usah, Mas. Maksudnya ki sainganku PPKM wis berat. Tambah saya mau sugih-sugih. Kuwi. Ono ya karo Ojo terakhir. Loh. Cek lagi ngembangno karo Kotomi. Oh, karo Kotomi. Oh, sing up ya? Oh, up. Iku apa iku? Iku ojek online. Ya, transportasi online. Pertama di Kediri. Yo, yang launching pertama Kediri. Untuk saat ini sudah berapa kota? 12. 12 kota. 12 kota. Cuma pembukaannya sebagian molor gara-gara PPKM iki. Oh. Itu wis berapa bulan itu berapa tahun? Ya itu baru lah 3 bulanan. 3 bulan. Iya, 3 bulan. Wis 12 kota to 12 kota. launching itu. Berarti itu kayak sing Gomek ngono ya. Oh, gak enak kan aku ngomong Gojek. Oh, iya. Iya. Gomek. Udah bener. Berarti apa jenenge, Mas? Up. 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 Berarti teman-teman kalau naik Gomek. Iya ya. Abjek. Abjek. Iya kan? Enggak, Abjek, maksudnya oh, sing takut. sing wis dhisik-dhisik mesti terngiang-ngiang numpak iki Yo, ngono. Padahal ya padahal aqua, nyedot air mineral apa ae. Oh, aqua. Numpak Gojek sing apel ya kan gak enak itu. Iya, ya. Aqua sing klub kan. Ya kan iso ada biasanya betul-betul numpak Gojek up wis. Gojek up ya, Gojek. Oke. Ah, somo lah kowe. San pengen takon apa boleh Mas Yudi? San. Oh iya. Sampeyan kan omahe Dodi. Nah, sampeyan tau antri pencak dor kan? Aku juga gak tau dulu pencak dor aku. Gak tahu. Gak tahu, Coy. Gak tahu blas. Gak tahu. Sampeyan niku dari lahir ceprot sugih kok Rafathar apa wis? Beda. Oh, beda. Kalau dari keluarga alhamdulillah keluarga cukup lah. Cukup. Dari lahir. Soalnya bapak yo pelayaran. Pelayaran. Oh, iya. Belantik pelayaran apa? Pelayaran biasa. Tapi anak buah bukan sebagai pelayaran lokal. Jadi ya alhamdulillah cukup sebenarnya. Sampai tapi wis kulino aku. SMA itu guru-guru kulino iku wis gak tau njaluk wong tua iku Mandiri lah. Kuliah, ya. Kuliah iku wis gak tau njaluk blas. Pokoknya kuwi belajar terus. Memang dilatih dari kecil Untuk bapakku ki, mandiri. heeh. Ngelatih aku mandiri. Aku pengen tuku motor apik. Gak apa-apa, tapi pengen ngarit to. Padha karo Vian. Wah, Vian. Heeh, aku sak komunitas to. Ning Ngarit, Iya. ngarit. Sampeyan pernah njaluk apa terus kon ngarit iki njaluk apa pasan? Zaman iku sik usum-usume Vixen karo Satria. Vixen Satria. Yo kan rame-rame nih. Iya. Bocah lanang pada Vixen gedan tenan. Wes jadi. Arep ulang tahun ku njaluk, yo wis ngaritmu gak oleh pedhot selama 3 bulan ini. Weh, berarti Iya. apa Gak suket hitung duwe ora oleh pedhot. Gak oleh leren. Oh, gak oleh leren berarti. Gak oleh bolong sedino. Oh iya. Akhirnya tukokno latihan ngono ya. Berapa lama sampean kon ngarit terus ditukokno Vixen? Ya kok 3 bulan gak oleh putus, tapi ternyata gak sampai 2 bulan, guru-guru ulang tahunku kan gak sampai 2 bulan mesti Oh, pas ulang tahun momen nih berarti. Kuwi sapa jenenge Sandi kuwi yo ngarit 3 tahun iki ra tukone apa-apa karo Pak Boy. Iya, kowe tau ngarit ya? Ngarit karo ngarit wedi. Kok iso ngarit wedi iki ngarit apa? Liyane kan ngarit joker. Heeh. Wit-witan wedi. Heeh, pas ngarit Takut. Takut dong. Oke. Usahane sing iki mau kan sing sekarang Mas ya. Maksudnya sebelum sampean duwe usaha iku mau, perjalanane iku pernah nggak sih dodol opo terus selain maling mau ya? Pengada, belantik. Ono. Aku karo kancaku gawe kaya stik tahu. Stik tahu. Plus es teh, kaya teh poci ngono niku. Oh, nganu, Franchise rombong. buka franchise dhewe, heeh, gawe franchise dhewe. Terus tak buka pertama itu di SD. Di Jualan SD. SD Bawang. Heeh. Dalam waktu 1 bulan gak sampai oleh kan laris rame. Akhirnya 2 bulan tak nggih buka ning kantin SMK 2. SMK 2 Kediri. Oh. Terus ning Semat, iya. Ning SMK PGRI piro lali aku. Iku sama produk yang stik tahu iki mau. Lek di Semak itu cuma es teh kayak teh cap. Oh, kayak teh poci ngono. Tapi mereknya teh capcus. Oh, kuwi nggone sampean dhewe. Aku karo koncoku. Oh, gawe brand teh capcus kuwi mau. Dia ora labat. Sebelumnya di SD cuma satu rombong. Enggak, di SD ini pertama dua. Oh, dua SD. Nah, cuma kalau di SD ternyata marketnya ini koyo gak sesuai. 3 bulan wis sepi. Oh, bosen ya Bosen. bocah cilik. Nah, ini SMK loro rame terus. Oh, di SMK loro itu SMK sampean loro, rame. Semak, Oh. SMK Rame iki Lirboyo. Rame gara-gara siswane padha tuku apa helme akeh ndek kono? Siswane padha tuku. Ya kan klarifikasi kan, wong kan ben gak salah anu. Enak analognya gak, Mas Diki? Dibunuh diri. Coba ya goblok. Iya. Iku, sampean sing terus bakul kopi kan mau. Aku kok pernah sampean pernah denger sampean duwe kafe sebelum sing Luf iki. Nah, guru-guru franchiseku koyo teh capcus koyo apa, tabunganku lumayan. Terus aku wis Sik, tak stop sik. Lumayan sing nominalnya sampean iki lho. Yo jaman sakmono duit-duit iki 100 jutaan lebih kok. Akeh iki, Mas. Itu lumayan. Lumayan, yoi, lumayan. Zaman kuliah semester 1 duit-duit sakmono kan lumayan. Semester 1. Heeh, semester 1 yang loro. Kuwi 100 juta dari tabungan. Heeh, 100. Kamu saiki semester piro? Semester 6. Tabungan Gak. Oke, lanjut. Akhirnya tak dibuka. Aku memutuskan metu teko kuliah waktu itu. Goro-goro enak golek duit. Oh, itu semester berapa? Semester 6 yang itu. 6 itu. Berarti Goro-goro enak golek duit. Awal semester 1 loro ki wis ngrasakne tabungan akeh, Oh. memutuskan keluar kuliah itu semester 6. Oh, soalnya lihat kok duit 100 iku tak nggih ganti motor, mobil elek-elekan. Oh, sempet ngono bisa. Bisa ngono sak dari semester iku. Maka dari itu sekarang buka showroom. Ya, Berarti ada sekarang pengalaman showroom. itu tadi. Oh. Tapi aku menemui perdebatan gak mbak orang tua keluar kuliah ini. Gak pamit. Awalnya gak ero kono lek aku metu. Gara-gara aku wis iso tuku mobil dhewe. Terus aku iso ngekeki wong tuaku. Ngekokne apa ngopeni adikku sekolah. Akhirnya lagi omong, aku metu lho kuliah lho. Nyapa kok gak kae? Kalau tak kae kan berarti sugih kae ngono lho. Masa ngomong ngono? Ya wis gak apa-apa lek iku pilihanmu. Oh. Gara-gara sampean wis ngasilne akeh. Kok wis tuku mobil lho kok no bapakku ngono Oh. barang. Tapi lah saiki arek-arek kuliah misalnya metu semester 6 kok rai-raine arek-arek iki pamit, aku metu oleh ora digantung karo koncone. Mergo ora duit M, semester iku aku sak bungkus M. Wis M, Wis M. semester 6. Semester 6 iku wis duit M. Aku Mas kuliah S1 wis loro, gak enak 100 juta iki ra enak. Jancuk. Jadi tak tabunganku, iki tabunganku sak mene iku aku metu. Idone tabunganmu piro mesti oleh metu kuliah. Bangsat. Menurut sampean kaya arek-arek ngene iki kan sampean pernah di usia oh ya gak ya iki kita sepantaran. Oh. Di usia mereka itu dengan kondisi saat ini mereka nggak duwe apa-apa iki telat gak sih untuk memulai itu semua? Kalau untuk memulai nggak ada kata terlambat menurutku, usia berapapun. Asal dan action, ojo ngenteni sesuk. Wow. Ngenteni sesuk ya ora sugih-sugih sesuk. Iya. Berarti pesen sampean gawe arek sing cek kuliah iki. Intinya mumpung masih muda, gitu. Habiskan jatah gagal kalian. Wis, Mas. Habiskan jatah gagal. Soalnya pendak wong aku, duwe jatah gagal, jatahku gagal ping 100 ya kudu tak lakoni ping 100 baru aku iso sukses. Padha karo Zaki. Oh iya. Nek wis jatah gagal entek mesti sukses ae, gak mungkin gak. Berarti enek garis uripe dhewe iki enek gagal ping pira ya dilalui sik. Iya, kok gak mati dhisik ya. Oh iya, sukses. iya. Lo pas mencoba kena corona mati. Berarti ada jatah Bahaya saya kira corona. Oh iya. Emang pernah gagal? Aku ngene ya. Mungkin di dalam kehidupan seorang pebisnis itu lek tak rungone dari teman-temanku itu pernah gagal. Itu enek satu titik di mana itu titik paling terendah dalam kehidupan sampean. Ada nggak? Gagal sering bolak-balik aku. Jadi setelah kalau iku semester 6 aku duit miliaran, yo sampai neh jelek utang miliaran juga. Utang miliaran? Heeh. Entuk duit miliaran terlena ya. Jenenge arek Kuliahan cek umur sakmono, duwe duit sakmono iki koyo-koyo wah aku wis enak. Apa nek Sugih sok sak aku- donya Oh, seolah-olah. Nyanyi. Weh. Cuman dia nakal cah kuliahan. Yo iya. Nakal. Nyanyi tok. Nyanyi toh. Enek sing ngancani tok. Enek waiters e. Weh. Lanjut nyanyi. Kuwi terus mobil di modi-modi. Oh, modi mobil. Akhirnya pas waktu trip gak duwe tabungan sama sekali malah. Oh, berarti sadare ketika wah hanya kok wis duit entek. Duitku justru orang nambah malah terlena karena euforia kemewahan yang sementara itu. Sampai utang sampean. Utangnya yo gara-gara Utangnya. foya-foya atau Ya untuk pengembangan lagi. Utangnya Oh. miliaran mana? Berarti akhirnya gak sugih Cuk Bil. Sak M entek terus utang. Heeh. Akhirnya gurung sugih kuwi. Sak M lebih lah, hampir 2M gua waktu itu. Hampir 2M, tuku mobil aku tuku telu langsung. Tuku telu Jadi, langsung. Heeh, jadi manajemen keuangan ini gak ketata tuh. Berarti sampean teko ndone apa di showroom langsung tuku telu rentengan ngono. Gak. Sasetan. Oh. Tuku siji, pengen nero mobil iku tak, wah apik ya tuku. Mikirku sesuk oleh duit, sesuk oleh duit neh. Nah, di saat Oh, iya. bahasanya wis gak oleh duit neh akhirnya sitok adol, ngono. Ya HP ku cek Redmi Mas. Maksudnya aku tuku HP sing rada larang sithik mikir-mikir. Tuku mobil kok tuku kacang. Yo cah kuliah. Mikirnya kan gung duwe bojo, gak duwe gung duwe anak kan yo. Anak entek golek neh. Iya. Berarti mumpung masih muda ya wis tuku apa-apa tapi enek sing sesuatu sing dibuat aset. Ya seharusnya dulu kan belum mikir. Oh, kuwi belum saat itu belum. Saat itu gak mikir manajemen keuangan itu kudu oh lek aku pendapatan sakmene yang harus tak simpen sakmene, sing tak jadikan aset sakmene, sing tak buat beli barang sakmene harusnya kan ngono. Iya. Masuk. Kira-kira wong kaya ngene iki kaya bekakas ngono kae iso sugih gak? Semua pasti iso. Amin. Tapi ya Ya, asal TKT piye, duwe tekad, duwe niat. Maksudnya dari awal tuh sampean berpikiran nggak bahwa suatu saat aku bakal jadi wong sugih terus jalanku iki wis seruh Bung. Kalau jalannya enggak duwe pikiran. Tapi lek gambaran duwe, kok aku bisa sugih ngono kuwi. Aku kudu iso tuku mobil kuwi. Pertama kan aku nyambung dajas, wah dajas apik. Suatu saat aku kudu iso duwe kuwi, mbok piye carane? Berarti wis tergambar dalam pikiran aku Tak gambar yo tak cetak ning visual secara kertas iki tak print. Oh, sampean tak ngono. tempel tembok, tak tempel tembok iki tak target aku tahun sakmene kudu duwe iki. Omah iki kudu dan iki tak ngono. Berarti di kamar sampean mbok tempel-tempel mimpi sampean ndek sandinge doa sebelum tidur ngono. Pakai enek doane iku. Nah aku gak iso sih Mas. Nah, iya. Buku ngomel, kamar diklet kabeh. Ya sok iso dadi kenyataan Bu kan ngono. Ya aja ngomong ibumu kaya yang mau. Ngomong lek pas awakmu wis duwe hasil. Heeh. Semester piro? 6. Ya wis payahe. Wis payahe Metu. padha. Pas iku. Wis pas. Masuk. Saiki aku golek kanca sing maling. Maksudnya kita menjadi inspirasi gitu. Tapi aja maling. Yo maling gak apa-apa aja konangan pokok. Jadi penada ya aja maling. Padha ae, adil lek kena padha ae adil. Ora adik karo lek maling. Oh iya. Benar. Oke, jadi Mas Yudi ku punya itu semua tadi, terus pernah gagal, gagalnya mau? Iya. Gagalnya teko utang mau ya? Utang, ya kabeh ku kobong bareng. Oh iya. Iya. OTW kok, OTW kabeh iku terbakar ya bareng karo usaha kuliahane sing drop pisan. Oh. Jadi kobonge tak resik sampai min lah. Iku nyapa Mas kok iso bakaran? Arek-arek iku malah samit. Pojok MI. Ya, itu tadi part pertama dari obrolan saya dengan Mas Yudi Crazy Rich Kaku. Jangan lupa saksikan part 2. Jadi di sana ono Mas Yudi itu dituduh sebagai bandar narkoba, kartel, domisius. Nah, part 2. Siapa sih? Siapa toh? Siapa ae? Aku mau ganti tagline-nya asik.